Nuwun. Iya. Isih ditancoplas lengene, Nduk. Ora apa-apa. Selamat malam, Sugeng Pak D. dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu, Pak D. Cintaku, sayangku, idolaku. Nggih. Bener idola, jenenge ngendika idola. Aja idola aja ya. Idola. Ya idolane masyarakat kene. Amin, amin, Pak D. Idolane masyarakat Nusantara. Amin, amin. Donga Sing pangestune. titele anyar apa ki Kanjeng Pangeran Kyai Haji. Ora ya meng guyon kok ya. Kuwi donga cita-cita kok. Oh iya. Donga cita-cita. Sapa ngerti sadurunge teruske sekolah munggah haji sik kok. Ngeten, Dek. Apa? Titel haji niku mung kanggo selama enten Mekah mriku. Selama nindakaken ibadah haji, kuwi nek neng kono jenenge haji. Nek wis rampung ibadah haji bali mrene wis ora kena sakjatine ora kena nganggo titel haji. Ya ngono kok dadak mbok sebutne Kiai Haji. Lah aku meng guyon apa ya salah? Ya tak kira nek tenanan Kiai Haji Al Muharram, anu Muharram Romo Kiai Yusuf Ansor. Wis ora usah nganggo Kiai Haji. Lah ya ngono. Alhamdulillah. Sowan wonten Banaran. Telung dukuh. Nunggil dadi siji. Ketokke kebersamaan guyub lan rukune warga masyarakat. Mongko ana Banaran telung dukuh iki ya Mas Yusuf ya. Iki beda agama, beda kepercayaan ning tetep rukun. Leres. Kaya ngono kuwi sing angel sih. Ha nggih. Rukun kuwi. Ngrukunke kanthi rasa wengi iki terus kumpul dadi siji nyawiji syukuran nalurekke apa sing dadi tegese sing wis ditindakake para lelure bersih dusun. Dusun ana ing Banaran. Nek cara ngurung kidul ki rasulan tembunge. Oh kene rasulan. Oh kene rasulan. Kono ana bersih dusun, ana memetri desa, ana sedekah bumi. Wis sing penting wayangan ngono nek kanggoku sing apik. Wayangan bintang tamune Gareng Tralala. Nek dikon. Lho, direkomendasekke kok. Ora ya ngono strategi pemasaran. Iya, panitiane di DP syukur-syukur. Oh iya cocok. Dadi saiki kudu ngono. Kudu ngono. Saiki nek seniman iki kok ngomong nunggu ditanggap kok ndak kesuwen nang omah ngono ta maksudku. Dadi aku pendak esuk kon pit-pitan ngono. Sistem tanggap kula tanggap anu kula bayari ngono. Heeh, ya kudu ngono kok. Pak, ya ora ngono kok ya. Iso sowan rene iki matur nuwun Mas. Iki Banaran iki jan ketung apal dalane Mas. Aku ki nek Banaran kene iki malah wis ping pinten? Pisan iki Mas. Pisan iki jalan iki mau ngono. Oh, kae gading kok ya sing tahun wingi jenengan iki. Wingi gading. Wingi gading karo Pak Giran. Pak Giran. Nah, Pak Giran. Terus aku nusul sampai nang Karangmojo kae. Nang anu Semanu ya. Lah iya, lewat Karangmojo terus Semanu. Oh iya. Pangan genti kok. Ayo, bekti sungkem kula katur warga masyarakat wonten ing Banaran. Bekti kula dhateng para perangkat desa ugi tamanipun ingkang sami kepareng rawuh bapak-bapak pangarsa bapak pimpinan sae saking DPRD kabupaten napa dene saking DPRD provinsi. Ya, sapa asmane Hara? Asmanipun Pak Didik. Komplite? Pak Didik. Nggih menika Pak Didik Subagio. Pak Didik Kuswanto. Duwe kanca Subagio. Ayo takonono duwe kanca apa ora? Nggih, sugeng rawuhipun Pak Didik. Nggih, matur nuwun. Pak Rida Mustofa. Pak Didik nika ingkang jasipun cemeng, hemipun pethak. Nggih. Kula pun apal lho Pak Didik, anggere saben ketemu mesti 500 wis apal kula iki. Karo Pak Didik wis kaya anak dhewe kula iki. Terus Pak Rida Mustofa. Sugeng dalu Pak Kejawen. Ini nek ketemu kula nggih ngoten sami mawon nggih. Luar biasa kok. Luar biasa. Ya nyawiji dadi siji kalih warga masyarakat. Pimpinan sing ngene iki kena kanggo tepa lan tulodo. Gene pimpinane wae gelem nyawiji, guyub rukun bersatu. Mula warga masyarakate telung dukuh ya kudu gelem guyub, rukun lan bersatu. Banaran beda penemu ora padu, Banaran beda pendapat ora pegat, Banaran beda kepercayaan ora rusak sing bebrayan. Monggo tepuk tangan untuk Banaran. Luar biasa, saya seneng ini ki Mas aku. Seneng ana Pak Didik, Pak Wan wis ekonomi lancar, peredaran darah segar ngene iki.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Tri dusun, Tri padukuan. 3 padukuan. Nggih. Telu ki sing diudi ya 3, Mas. Napa? Siji katentreman guyub rukune warga masyarakat. Nggih. Loro pembangunan fisik sing ana 3 dukuh. Lho, nggih. Ping telune kesejahteraan warga masyarakat 3 dukuh niki. Syaratnya mung siji, gelem guyub, gelem rukun. Rukun. Niku tok, Mas. Nggih. Lho ki nek ora guyub rukun nanggap wayang niki ora kelakon. Nggih, leres. Iki bukti nek masyarakat 3 dusun iki Rukun. biarpun berbeda-beda tapi tetap satu pandangan, satu rasa, satu tujuan, bangun Banaran bersama-sama. Ampun tepuk tangan nek mung siji berarti ngece. Ngece. Tepuk tangan ki ana 3 kok. Napa? Tepuk tangan sing tenanan, Nggih. tepuk tangan sing ngece, Ngece kuwi, karo Pak. tepuk tangan ki mung etok-etok. Nek jelasno 3 kuwi. Kuwi tepuk tangan ki mung plek, iki etok-etok. Etok-etok. Nah, nek ngece ya mung plek-plek ngono kuwi tok. Sing tenanan ya plek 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 plek. Guyu ki ya nek 3, Mas. Napa mawon? Guyu ki mung mergo karono nglegani. Nggih. Kuwi enek, guyu etok-etok ya enek. Nggih. Nek guyu sing tenanan ya enek. Sing kaya ngapa wae kuwi? Guyu sing nglegani ki hahaha. Heeh. Ya. Guyu sing mau ngecek ya ha he. Kae. Ya ra. Oh ning guyu sing tenanan wah. Dia cirut. Kuwi tenanan ngono kuwi. Apa-apa donya ki ana ngono kuwi kok, Mas. Ana nggone dhewe-dhewe. Dewe-dewe. Iya. Alhamdulillah. Muga-muga dadi seduluran karo warga masyarakat Banaran ya, Mas. Amin, amin. Pendak taun. Pendak taun, Kula amin. diarani Banaran. Tegese. Mbangun 3 dukuh, mbangun desane, mbangun masyarakate kanthi utuh sesarengan, guyub lan rukun. Amin. Wi, Nggih, Mbah. Mbah. Nah, Nah, kuwi napak tilas para leluhur tiap taun tetep ana sing jenenge adat tradisi lan seni budaya wayang. nggih. Heeh. Nah, Ran, bana. Mbah. Lah ya Nah wis, heeh. nah. Kuwi mau rak nah, saiki ran. Sekolahmu ngendi to kok angel men iki? Sing angel ki kono kok. Ran kuwi RA karo N. Heeh. R rame acarane, meriah hiburane. Heeh. Antuk sing jenenge berkah barokahe Gusti ingkang nyipta jagat. N. Nimbali Mas Yusuf Ansor sebagai dalang kondange, dalang hebate, dalang sing angsare apik, mergo dalang siji iki urung tau kambon wedoan. Matur nuwun, Mak De. Terima kasih. Ya mung Ya, 100. Ya mung. 100. Alah ora. 100. Ndek ingin nang kono maringi 200 wis WA engko balekno 250 dhe. Ora. Nyoke. Mah, Ya wis nek moh ya. aku ki rene iki ora kok arep melu-melu apa jenenge ngurang-ngurangi rezekine kancaku. Lah iki ora ngurang-ngurangi kok. Alah ya. Mosok dalang Yusuf wis ngantek tak rewangi Banaran kok ya mung 100 ki lah ya. Kene. Duit kanca-kanca kok. Tak dongake dadi amalmu ya Mas. Amin, Ikhlas to nggih. Ikhlas. Dicatet Rama Malaikate tambah laris kuncoro payu ditresnani sak pepadane Amin, urip amin. sing becik Amin. siji dicatet Rama Malaikate subuhan sampean swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi Amin, wasallam. amin, Amin. sallallahu alaihi Monggo sing ngersake tindak swarga Pak Bu, ngeten iki monggo. Yoga-yoga ya entuk lho, yoga-yoga nek arep ning swarga. Ayo. Sok ning sen neraka aku tok ora apa-apa. Aku neng neraka tapi among tamu. Oh. Rombongan Mas Yusuf, monggo. Weh. Monggo lewat mriki dalane swarga, ngono lho maksude. Oh. Ngono lho. Simpen le ya. Wah, simpen ya le. Mumpung urung konangan. Ah wis reti kok. Apa? Lah yo sing pojokan kae. Wah, 3 dina lerek-lerek awake. Gek sehat to, Yang? Kok yang Yang uti, yang kakung, mbasake putu ki ngono kuwi. Iya. Ngono, masyaallah. Ning sing baku ya Mas, donga yang terbaik Nah, iki untuk donga. warga masyarakat Banaran. Ayom tentrem. Tebih saking godolan rencana caket manjing nyanding nyawiji kalian bagya lan mulya. Amin. Amin. Sehat jasmani, sehat rohani. Amin. Rezeki kathah melimpah berkah barokah. Amin. Amin.
Amin. Kok cendhek men dongane? Hah? Jenengan iki piyai sepuh ki dongane ya kudu dawa. 100 ki ya semono kuwi kaya. Nah, 50. Muga-muga warga Banaran pinaringan slamet donya, slamet akhirat. Allahumma Amin. setor. Nah. Lho kuwi urung dawa. Lho, 50 ya semono kuwi. Ya, nek 50 nya. Lah, mau ngajak gawe miskine kancae gampang aku. Ngene. Sing tetanen ti pinaringana subur kang tinandur ijo royo-royo panene melimpah, omone ilang. Allahumma amin. Dawa kuwi gur cendhek kuwi dongane. Iki dawa, wong kene iki tanine iki kok kono. Dadi dawa. Dongane sing komplit. 50 neh. Ben sigur. Arep bintang tamu apa arep ngerampok men? Lah ndek iki rokok ora mbok bayar. Iku ya tak jayahi iki ya ngewuhke tenan. Ngapa ngewuhke? Lah ngopo? Aku sing dek sowan nggone jenengan pisanan kae, wedangan gelase sakmene. Lho kan jenenge teh poci iki pancen gelase saka gerabah cilik. Ya Kuwi teh ora tau nonton, ora tau dolan nang restoran Jepang. Ora enek kok jeneng teh poci kok nganggo gelas gedhe kuwi jenenge komboran kuwi. Ah nek wingi sing sowan sing keri wingi nang nggone jenengan kae jan komboran nek kae gelas sak bayo. Ora entek aku. Lah iya, gene ora entek barang take gedhe. Nek cilik jare ora sedeng. Senengane wong kok ngewuhke. Sok nek dolan nggonku sangu dhewe. Iya. Sing dawa dongane. Ah. Donga sing ndi? Sing dawa sing komplit. Jenengan gawa donga gawan lho. Ya gandeng nek serah sampean iki ora tau metu tenan Mas iki. Muga-muga warga masyarakat wonten ing mriki tebih saking sedaya sukerta. Amin. Tata lair lan batine pinaringan resik saka kersane Gusti ingkang ngakarya jagat. Amin. Sedaya memala saged sirna entek ketamplek kendang kintir kali kesintir kecemplung kedung kali bengawan kesesewer rambles ilang musna kecocok cocok kayu jati Danaraya tulak sawan Bali dalam masyarakat Banaran kuwabeh sehat jasmani rohani Allahumma Amin. ana sing lara ana sing masuk angin ana sing sakit bar ditanggape Mas Yusuf wengi iki sesuk pinaringan sehat Allahumma amin. Amin. Tombone mayar ora sangguak duit ning rumah sakit, paribasan ketemu jodoh tombone gampang, paribasan ditaplinjet mampet dibrudur ngopet kingsep, sawuri sarem larem tuncepi lombok abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan. Kuwi gembili panganane para penyanyi sego goreng senengane gareng lah yen batang senengane dalang. Dalang kerusuhan. Aku ora dalang kerusuhan. Ora kuwi dalang ngajak kabecikan. Dalang kerusuhan ki sing arep ngoprak-oprak kerukunane warga masyarakat Banaran. Sada kawak sapu gerang godho mendak sengkala nyimpang rawe-rawe rantas malang-malang tuntas. Ya Allah ya Allah ya Allah, nyuwun siji melih mugi-mugi ijabah ya Allah. Nyuwun kopi ya Allah. Antuk tenan aku iki. Kopi lan gula-gulane ya Allah. Wis kopi jar. Wis dawa lho, wis dawa. Matur nuwun. Iki matur nuwun ya, Dek. Iki saweran tak simpen. Iki saweran saka para pamirsa. Ngapa? Ora apa-apa. Angger pendak pentas kok sesuk pagere cete anyar. Saweran sesuk terus keramike anyar. Nah, pendopone. Ngarep ngecegal palum. Sing ngomong gal palum sapa? Alah, pendopo kae ora gal palum. Lha apa? Bajaringan kae iki. Pendopo bajaringan. Bajaringan malah sengara kembrukan wit. Wong dalang kondang kok karo dagelan kok bajaringan. Nah aku lho kayune wae. Janaka Angon jogloku jeneng Janaka Angon. Oh, kayune saka Janaka Angon ki jati nangka akasia sengon tak dadake siji. Ning kembrukan jati to. Lho, ben yang penting lah nek joglone ukir-ukiran lho sampean pirsa dhewe to. Reng usuk tak ukir. Oh, pangan rayap kok. Lah ya rumangsaku ki ukiran kok abstrak ora cetha bentuk. Iya ngono kuwi tak kon angel kok rayape kok sak geleme dhewe kok. Anu sida ngaturi panjenengane Pak DPR. Nawala. Oh iya diwaca. Assalamualaikum Mas Salam. Waalaikumsalam. Dari keluarga besar Paguyuban Teguhan minta gending caping gunung lanjut pramen suminten edan. Mas Gareng sama sinden nomor 3 dari sisi penonton Mbak
Via. Oh ya. 1 2 3 nek saka iki gelem ning nek 1 2 teko iki Mas. Sing dijaluk Suminten Edan. Ya kuwi. Oh cocok, iki wis nyicil kentir kok Mas iki Mas. Cocok. Oke, cocok. Ya. Ah, terus dari Pak Sugeng ki sing kondang ning endi-endi? Oh iya. Lagu nggo dolanan anak-anak ini. Sing piye kae? Cublak Sugeng. Ah, kae lho. Cublak suweng. Oh, suweng lho. Suwenge teng gelenter. Heeh. Mambu ketundung gudal. Sapa kok gudal kok nunjuk kono? Karyanto digudal to? Hah? Takon iki diwangsuli kok. Nyuwun gubuk asmara iki Pak Sugeng. Ya. Nah, iki terus salam buat Mas Yusuf dari Bu Farida TBG. Mbiyen nang TBG gaweane ngisis wayang kalih Pak Sulis Bronjo. Nggih. Tur nuwun. Ming salam tok mboten nyawer niki mboten apa-apa. Mboten napa. Oh, ngersake lagu diumumke to Mas. Ora kudu nyawer kok malah do sungkan. Nggih. Wis kersa paring dawuh tegese wis tresno karo Mas Yusuf sak kanca. Iya. Ngoten. Ning nek nyawer ki imbuhe donga. Ngoten. Sugeng dalu Mas Dalang. Saya dari perantauan Cirebon nyuwun lagu Puspita Nala dari Ibu Ika Cirebon. Salam buat semua yang nonton dan salam buat Mas Dalang. Transfer 200.000. Amin. Kok amin wis ditransfer kok isih amin. Oh wis. Wis. Nyuwun tembangnya tembang kangen Mbak Niken sing minangkani sawerane benjang. Waduh kok semoyo. Saking Pak Bardimas Papua. Oh ya. Derek nyimak saking YouTube Sugeng dalu sami salam karahayon titip salam kagem Masda kula tenggo senggolanipun. Saka sapa iki? Ora nek tulisane ya hamba Allah. Heeh, hamba Allah. Matur nuwun. Ya. Yo dipinangkani. Ya. Siki sik. Heeh, iki sik. Saka kene Mas. Gubuk Asmara. Hah? Gubuk Asmara. Guguk asmara. Gubuk. Iya. Disepati. Sepatana Di. Monggo. Hah? Iki. Sepati. Cepet nelongso jamane jaman rekoso Urip pancen angel. Ulat aja peteng. Nyambut gawe karo santan. Ulan aja peteng. Dadi kaya sing gampang. ganti liyane. Heeh. Mosok dientekke siji. Iya. Asma sapa, Nduk? Kula Bella, Pak De. Oh, Mbak Bella sing ndek bengi kuwi ya? Nggih. Oh, iya sing jare SD kuwi. SD. Sudah dinikahi. Oh, ketoke ora kuwi kok. SD ki ora kok teges sudah dinikahi. Lah apa? Lah apa jlentrehmu? Lho apa? Lah mbok. Sakelingane apa? Aku ora kelingan kok aku. Mbak Bella kok ya, Nduk ya? Nggih, kula. Sing sangka Kediri. Saking Kediri, Pak De. Nggawa tahu Kediri apa ora? Betul, purun pripun? Anu liya wektu wae ya, Nduk. Lah ngopo? Lagi ora patek doyan mangan. Nembang gubuk asmara. Jeh, pamundhutane saking sinten wau? Saking Pak Sugeng, terus saking Pak De Parno nunggoni, Oh, iya. saking Magelang. Nah, terus pamirsa YouTube mau ya nyuwun. Heeh. Nggih. Arep sing model piye, Mas? Model lah sing kepiye? Sing oyo apa sing Aduh, iki urusane karo Gubuk asmara? urusane karo sing ngendang aja taren karo aku. Piye. Enek masalah apa? Lho ngarani regane to. Lah piro? Lah gandeng regane pinten ngeten lho. Mesti nek 100 ki biasane neng ndi? Nek 300 biasane neng ndi? Iki mau 100 iki, Mbak. Iki mau 100. Oh 100. 100. 100 kuwi. Ki rego apa ta, Mas? Rego apa ta? Iki rego apa ta iki? Kok Ampun. teko 100 teko 200 ki rego apa ta, Nduk Bella? Regane niku lho lagune Gubuk
gubuk asmara. Nyawere 100 ngono lho maksude iki, Dik. Lah, ngono digenahke iki wong tuwa iki teratapan e. Wong teko 100 teko 200 aku dingintuk swidak wis nggawa klosor ore mason. Penyanyine ngono lho maksude. Bawani sik, Mbak. Nggih. Mlaku-mlaku. Ben bawani Pak Gareng. Jajah milang kori. Ayo ta. Nah. Aku karo kowe sing ngakon mubeng ki sapa? Kula pengen mubeng dhewe kok. Ya wis, kegandengan wiwit esuk nganti sore. Tan purun paneluan mau kanca saiki musuh. Marai geseh wae senengane. Kok kaya nebus kembar mayang wae. Sen ngawur kok wali di. Miwah panggawe Allah. Lah dalah ya to. Oh, modar lali sak blonyengan. Jur leren sawetara ana sak jroning gubuk. Lah iya apa dagelan ki entuke rezekine ya mung ngene iki ya. Ayo iki kesempatan kok ya Pak Ngene iki De. rewangi corengan kaya ngene iki ya mung kaya ngene iki. Sithik ritek ora masalah. Sing penting bersyukur nek lak iso mangku pesinden. Ha timbangane pinten Mas Yusuf 25 mawon ngantek subuh sing dideb-debok ya ra. Pilih ngene 750 isa entuk. Lho, iki jenenge pesinden gandes luwes tur ngembes ki ngene iki. Kerasa to jenengan? Anget-anget ki opo iki? Kuwi mesti lak deres-derese kowe mesti. Lho, jelarit nang kene iki coba. Ora resikan ngene iki. Salahe ora ono sing ngongkon Nono. mangku malah dipangku. Pakai yang sayap dong. Entek ya Pak De. Mantel. Apa to? Ya ben urusanku. sewengi ngedep-debok ya ben. Debok. Lah ya ora apa-apa. Monggo sekejap. Wong jotok umumke dhewe, dalang sing angsare apik urung tau kambon wedokan. Ya wis pilihanku ya iki. Ayo, suwe-suwe deboke bolong. Bolonge tek ngopo Pak De? Lah ditancepi wayang ku. Walah. Bolong. Walah. Ya ngono. Karani sik liyane. Tuwuh marang rasa tresno mula besok gubuk kuwi dadi saksi aran gubuk asmara. Ya tembange. Ya. Iki lagu kok Cina lho, Nduk. Iki lagu kok Cina, mudeng ora? Kok lagu kok Cina piye to? Yen Li. Yen liwat ora mung yen li tok. Tapi tambahane Cina terus ketemu Jawa. Ngono. Kok Jawa? Kuat aku kelingan. Asline kok Cina, Yen Li. Lah yen Cina iki. Lah yen uduli. Lah tebok.